Wilujeng para pamirsa, kiaran pawarta Jawi Tengah kelas 8A dinten Selasa Pahing 7 Oktober 2020 saged panjenengan pirsani malih. Laporan-laporan ingkang akurat wen ngerakyat sampun sumodyo kator panjenengan antawisipun Richard Gere nekani Borobudur. Sareng kalian kula Askadina Farisyabil Fanarahman menika pawartos jangkepipun. Richard Gere nekani Borobudur. Bintang film kasusara saka Hollywood, Amerika Serikat Richard Gere nekani Candi Borobudur ing Magelang, Jawa Tengah minggu nganti Senin tanggal 26 nganti 17 wulan Juni. Tekane aktor kang kondang lewat film Pretty Woman iku ora mung sadermo plesiran, nanging uga nindakake ritual ing kompleks candi tinggalane wangsa Syailendra kasebut. Sebab wiwit sawetara setahun kepungkur, Gere mutusake gilut agama Buddha. Dheweke nibakake pilihan keyakinane mau sawise ketemu karo Dalai Lama, guru besar Buddha saka negara Tibet. Ing Borobudur, Gere bebarengan lan para biksu nindakake prosesi ritual asati. Ritual mau katindakake ing wanci para esuk. Sadurunge ninggalake Borobudur, Gere ngajab marang pamarentah supaya tansah ngreksa candi kasebut. Gere pesen murih pamarentah luwih giat promosi karepen Borobudur saya ditepungi dening donya internasional. Pawarta kaping kalih inggih punika jenang kudus sampun ngrembaka tekan mancanegara. Jenang utawa dodol miturut Kamus Besar Basa Indonesia Pusat Basa mujudaken panganan sing digawe saka adonan saka tepung beras, santen lan gula Jawa sing kawentar ing Indonesia, dodol Garut Jawa Barat lan jenang kudus Jawa Tengah. Kerembuk jenang kudus ana gegayutan ngenani legenda cerita rakyat zaman kuno sing ana hubungane karo sejarah. Jenang yaiku ana nalika abad 18. Sebarengan warga desa Kaliputu pada usaha gawe jenang kudus ngenane desa ing klebu wewengkon Kecamatan Kota Kudus iki diarani Cikal Bakal Jenang Kudus. Nanti saiki isih dadi pusat industri rumah tangga jenang kudus. Lan salah sijining kaum wanita warga Kaliputu sing gawe jenang kudus aranane Alwiyah lan didol ana pusat kudus sing jaman semono tahun 1911 mangan ing secedhake Masjid Menara Kudus. Pawarta kaping 3 inggih punika narapidana Grobogan Ngamuk. Lembah Permasyarakatan Lapas Kerobokan Badung Bali geger Setu Selawe Juni jam 2 para esok narapidana cah puluhan ngamuk miliaran kepala lapas. Pengamuke para narapidana kuwi selamat dening tekane tim Badan Narkoba Nasional kan 5 dilipadengan Brigjen Polisi Beni Mamoto. Para polisi kuwi nyekel wong jenenge Riyadi digawa Boyon ngo Jakarta. Sadurunge Riyadi digawa Jakarta, petugas arep mriksa uyuhe tes urin. Riyadi luruh disisik kanggo ngecek Riyadi mentas nganggen narkoba napa ora. Riyadi banjur ngomanceh rawake amrih ngawang petugas kahan dadi kisrah petugas sing kadung mlebu blok narapidana di Biliran jam 3:04. Aparat Kopilot cacah atusan Polres Bandung diketepake kanggo nyerep kerusuhan mau kanthi gadhah hasil kang dipedalani sautuhe. Pawartos kasebat pungkasi sesarengan kita wonten ing pawartos Jawi Tengah kelas 8A kanthi sesanti Jaya Wijayanti Agung Muri Bidaya Jawi mugi rahayu ingkang samya pinanggih. Sugeng enjang lan matur nuwun.